L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Pemimpin-pemimpin CARICOM wis poto ngatur kanggo nerusake perjanjian-perjanjian Petro Caribe Songko Venezuela. Pemimpin-pemimpin regional wis poto hubungan nalikane ono regulier CARICOM staatshoofdenvergadering ongko 43. Nalikane ono pungkasane perskonferensi ono dina Selasa tanggal 5 Juli sing wis kepungkur wis poto matur Amerika Serikat bakal disuwuni kanggo hukuman mong nyepela sing dinemtokake marang Venezuela. Kanggo gas potensi, negara Suriname bakal bisa nindakake liyane kanggo wilayah Karaibis, Energy Authority Suriname bisa nduweni kesempatan wigati ono proyek iki. Nalikane ono sarapan bebarengan sing ngatur Caribbean Center for Renewable Energy and Energy Efficiency maringi sesanti kanggo nyambut gawe bebarengan karo mitro-mitro Karaibis bisa dijembar ake. Dubes Songko Singapura Karen Chan ngunjungi Menteri Rishma Kuldip Singh Songko Kementerian Ekonomi Sesaken. Dubes Tan anggone matur ora ono ake perusahaan-perusahaan Songko Suriname ono ing Singapura. Sebab iku ibu Dubes maringi saran Suriname bisa miwiti ono Singapura Convention about Mediation supaya bisa gotong royong kanggo pembangunan. L'espetiori dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi din Suriname. Thank you.